sugeng pinanggihan malih kalian kula. Nah, sakmenika kula tesih badhe ngrembak babagan rumah tangga utawi bebojoan. Bebojoan nika enten patang werna sing ampun ngantos ucul inggih menika pacul. Papat aja nganti ucul ingkang sepindah inggih saling mencintai, saling nresnani setunggal-setunggalipun. Nika ingkang kasebat tahabub. Ampun ngantos kados temu giring. Nah, temu giring nika nek ketiga ngeten iki mati, nek rendeng tukul, dados tresna niku teras mawon ampun mati tukul. Ingkang kaping kalih inggih nika saling ngelingaken. Saling ngelingaken nika tak ayun ampun ngelingke nek malam Jumat tok. Ingkang kaping 3 musyawarah utawi tasawur. Musyawarah nika menawi wonten ingkang perlu dipun rembak nggih dipun rembak. Ingkang kaping sekawan pungkasan inggih menika tagofur, saling memaafkan. Nek wonten kesalahan saling memaafkan. Lah ngeten kemawon mugi wonten gina manfaatipun. Menawi lepat kula nyuwun pangapunten nggih. Monggo nuwun.